Ngoseng dong gandul ngewangi pae nata kapuk nek sisih omah. Esuk iki kepengin mangan godhong gandul, langsung mancelas ning ngarep omah. Aku opek 5 papah. Gandule ya garik loro soalé iki wite wis tuwa. Langsung mangkat nek pawon. Rampung sing midhili langsung dikumbah. Ngedhunke kayu saka paga, merga kayune ngisor garik sithik. Stok kayu nek paga ki jebul ya garik sithik. Tak wenehi lemah lembung dibuntel plastik ben godhong gandule mengko ora pait. Nek carane jenengan diparingi napa? Singkat cerita, sing godhong gandul wis mateng. Iki mau wis tak peres tak kumbah, terus iki dirajang-rajang. Bumbune ya mung brambang bawang lombok, salam kalih laos. Salam laos cemplungke nek wajan. Kula paringi teri. Dong gandule sok nek wajan. Sisene nguyah moto gula aren. Inci pisik menawi enten sing kurang. Oseng godhong gandul wis mateng, gage-gage ngewangi pae, ngusungi kapuk, dipindahi nek sisih omah. Kapuk saka Tegal kae diusung go Bali terus ditata nek sisih omah. Mergane iki musim panen dadine saiki manen sik. Engko nek wis rampung musim panen lagi dioceki kapuke. Merga ora ndek nggon sing rada amba ya sisih omah iki dimanfaatke ge ndokok kapuk. Ya muga-muga engko iso duwe panggonan sing luwih amba iso gawe ndokok kapuk ngene iki. Kadang nek ra kamot ki ndokok njero omah barang. Mboten krasa sing nata kapuk wis arep rampung. Alhamdulillah rampung langsung maem oseng godhong gandul. Nika wau pae nggih dhahar teng ajeng pawon. Bismillahirrahmanirrahim. Kula maem teng emperane tangga kalih nyawang kapuk sisih omah. Niki wau nggodhoke godhong gandul kula paringi lempung sekedhik kok nggih. Alhamdulillah mboten pait. Matur suwun sing sampun mampir teng video kula tak lanjut maem rumiyin.